Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Diva Maharani Ababil saking kelas 11B nomor absen 11. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Arifin minangka guru basa Jawa ingkang sampun paring kalodhangan ngangge ndamel video sesorah. Lan iki video kula maosake sesorah lingkungan sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasugengan saha karaharja mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya. Amin. Bapak Kepala SMK Kesehatan Bakti Insani ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang satuhu luhuring budi. Ugi mboten kesupen rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Mahakuwasa ingkang keparing paringi rahmat lan hidayahnipun sehingga kita sedaya taksih saged kempal ing acara punika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat saha salam senantiasa kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjing ing dinten akhir. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula tresnani, jaga kebersihan lingkungan niku kathah dipun galangake dumateng kita sedaya. Khususnipun wonten lingkungan sekitar lan lingkungan teng sekolah. Kathah bencanane sing disebabake karena kurang jaga kebersihan lingkungan. Contohipun wabah penyakit, banjir, lan polusi udara. Jaga kebersihan lingkungan niku sebenarnya kegiatan lingkungan sing sepele, nanging manfaat bagi kita sedaya gede banget. Manfaat jaga lingkungan niku kathah. Lingkungan saged resik, dadine lingkungan saged bebas saking sarang penyakit. Suasananipun ayem tentrem, nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sawijining cara lingkungan boten maringi bencana kangge kita sedaya yakuwi jaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang selarase yakuwi lingkungan kang layak kangge dipanggoni. Menungso lan kesehatan menungso saged terjaga marganipun menika kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan supados nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, jaga kebersihan lingkungan punika salah sajining upaya ingkang utama kangge nyiptakake nyegah aneka penyakit
Selaku kita murid ing SMK Kesehatan Bakti Insani, kresikan lingkungan saged kita tumrakake ing lingkungan sekolah. Lingkungan sekolah kita resik ugi ingkang angsal dampak positifipun inggih punika KBM dados aman lan nyaman. Hadirin ingkang kula tresnani, mengolah kita sedaya sebagai warga lingkungan sekolah sareng-sareng semangat agenipun jaga lingkungan supados lingkungan kita niku resik lan bebas saka sarang penyakit. Jaga lingkungan sekolah mulai saking hal cilik kayata piket kelas, piket halaman, lan piket bersama sekolah. Ingkang terakhir, besar harapan kula sasampunipun kula sesorah mengajak sedaya rencang-rencang supados semangat agenipun jaga lingkungan sekolah kita. Minangkalah sesorah singkat ingkang saged kula aturaken wiwit awal dumagi akhir. Kula nyuwun angunipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.